Mas Gareng Apa Jon? ana pamundhut caping Gunung Larase Slendro Partai Songo. Sik. Ki engko dijengleng nggih. Ya kula aturi sabar sing ngersane caping gunung bapake nika wau. Pak sinten Pak ngersane caping gunung Pak? Asma sinten Pak? Pak Warsito. Pak Warsito ngersane caping gunung. Sakniki napa mengke Pak? Mengke. Sesuk. Tak ngombe sik Jon. Nggih. Boros Alon-alon. tenan nanggap Gareng ki boros. Ngapunten lho Pak Marjo. Anu wedange rada boros nggih, mboten napa-napa. Wah, 3 gelas enak. Caping gunung karo sapa? Mbak Yuni Puspita. Monggo Mbak Yuni. Pemanasan sik iki. Ki arep tinju. Pemanasan. Pemanasan ya ora ngono, salah. Kenapa tinju kae yang ngampleng kok banter sebabnya apa? Oh, sebabnya di tangan kok. Sebabnya di tangan. Ora. Sebabnya nganggo kathok. Oh, iso nganggo kathok. Tinju ora nganggo kathok ora mungkin iso banter ngene terus Ora perkara nganggo kathok. Lah apa? Sebabnya ana kolore. Oh, ya nek kolore. Lah orang Ya ora kolore tok. Oh, kok iso? Enek kaine nek kolore enek kaine. Lah ya apa ning ora cetha. Ya, datene monggo Mbak Yuni. Saben bengi. Saben bengi Ndara kakung karo ndara putri. nyawa Iki orang nganggo mumbel ta, Mas? kok nang kono ki karo Malah silo enek kono lho. Sing ngersane Pak Warsito. Pak Warsito. Ngendi kok dijenglengne opera Gareng mumbul ora? Lek ngomong. Oh, Pak Warsito. Gareng mumbul mboten Pak Warsito. Oh, mumbul. Nah, ngendi kok Mumbul. wau. Lah Malah kula tak silo. matur Pak Marjo. Pak Marjo niki dijenglengne Gareng mumbul mboten, Pak? Mumbul. Nggih. Bu nika Gareng mumbul mboten? Mbah Uyak kowe. Oh. Mbah Uyak ki ngendika ngene. Piye? Kula mumbul mboten, Mbah. Karepmu. Yen memajang. Kon baleni. Oh. Ngarep. Oh, kok ngarep meneh? Mumbul ya. Saben bengi nyawa Weh, ngerti ku nek ndasmu cemendan kono. Nek arep mumbul iki diulatke sik. Kowe ki nek arep mumbul, matamu ki ngulatno dhuwur iki lho. Sing halus tok. Lah piye? Matane. Lah apa? Mbok ya mripate ngono sik penak lho. Wong Lah wong Gareng kowe kok kira kok wong budaya kalah karo Karang Taruna. Lah kok iso? Karang Taruna monggo nggih ngladen iki mau. Monggo Mas Gareng menika unjukanipun dipun unjuk. Dipun unjuk. Bosone mlimpir kok. Lah kowe sing ditanggap kok matane. Aku muni pisan kok kowe pirang. Wah, rene sik. Wah, iki seneng payungan iki. Cepakno anglone sisan ta. Ndasmu. Kok senenge dipayungi. Ya. Yen memajang Ela mung nganggo janara
Garenge dikunokke. Ae. Ketheke dijogete. Jan delok polahe gareng iki. Kowe aja ngenyek kethek lho. Lah ngopo? Kethek karo kowe diaji kethek. Lah kok iso? Lah kowe ning kebun binatang kan nonton kethek bayar. Bayar. Kethek nonton kowe apa bayar? Oh iya. Oh larang kethek ya. Mulakno kethek iki kaya ngapa saiki mau hewan dilindungi sebab arep punah. Wis tau weruh kethek? Wis tau weruh? Wis. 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 Syukur. Arep ngapa? Ora. Takon ngiluh rupamu. Kethek iki kewan sing ngeyel dhewe sak donya. Ora iso. Ngeyel. Ngeyel. Jadi jenengan dipadake kethek lho, Mas. Oh, Lah iya. kethek iki kewan sing ngeyel dhewe sak donya. kok iso? Ngeyel. Ya lho. Oh iya, ora apa-apa. Aku kethek ora apa-apa. Kowe anak kethek. Lah iki beruke. Sia-sia. Sia-sia wong asune kau nek beruk mlunduhe kok ngene. Ala kesempatan. Iku pamane gedangno tak pangan sak bonggol-bonggole sak tlutu-tlutu. Alah. Ah Jogja kae yu beruk malah kondang kok ya. Lah iya. Kok ning mburiku ta, Mas? Seneng kok, Mbak. Ora karo mak-mek. Ngarep ora rata, penak mburi. Lho katung pen. Kembang wae weton guna Ayo nale. mau le mumbul kurang dhuwur jare. Kurang dhuwur. Piye lek? Le mumbul kurang dhuwur. Ora dhuwur piye to? Kurang Kurang dhuwur. dhuwur. Ae. Pak Marioto mau ngendika le mumbul gareng kurang dhuwur. Kene. Untukno Den. Heeh. Untuke sithik. Baleni. Jengglenge wis entek lho, Lek. Jengglenge entek terus kon jenggleng piye? Sundul mripatmu. Lah wong kene wae sundul kok aja meneh rono gek nganggo kok gunane logikane iki. Lah ngene kok. Dadi basane intelek. Wah. Pikiran itu logika. Ngono logika. Nek basane Jerman utek. Basane Jerman apa? Utek. Nek basa Jawa polo ngono. Ora cetha. Pacitan Wes. Sarawi Woi. Wah. Ae. Tangan cakil anyar. Nandi ki mau. Weh. Oh, jikok piranti. Agak piranti. Wah. Dian. Wah. Iki ora Pak Marjo rung tak tokke. Wah. Masalahe pesenan. Oh, pesenan. Oh, pesenan. Anyar iki. Wah. Lah. Napa dipun gantos, Pak? Monggo nggih medeni putune. Weh, iso anyar. Anyar. Ndase anyar, cangkeme anyar. Kok ndase anyar? Iki mau ira-iraan. Iki regane sak yuta. Sak yuta. Lah. Kaya ngono kuwi sak yuta. Sak yuta iki ning Jakarta dhewe arep dituku 2,5 juta ora tak kek. Sebabe apa? Wis bathi kok. Sak cangkem kuwi lho. Anu wae mundur. Saiki. Tisune jan, tisu. Napa kok golek tisu? Ilere urung ilang apa piye? Wah. Lah kok wis diulapi lho. Rupane jan wah elok. Kaya ngantek kaya jambu mete.
Cangkemmu keper-keper. Jan. Kaya ngono dinyang 2,5 juta ya, Mas. Rambutnya di. Wah. Piye to jane asistenmu ki piye? Ya temandang angin remrang sing ngalopo kredane ri sang rasiksa monap sarwi lemat ayu ketuat sang pengelan kekatan samolat lereng oceman sang mangsa mangsa rabah kasolaya kones jaramu Rama Priya Rama Abad Sanatara Wono ya temandang Singolopo kredane ri sang rasiksa anggap Wah. Wampuh. Tak dupa tak anteme ra apa-apa. Ampuh udel ya. Iki mau bapak-bapak ngendika. Iya. Lah perang ki masalah iki apa? Oh. Lah ora teng tekon-tekonan anu. Oh. kok sik cangkemmu kewer-kewer iki lho. Lali ya. Mandek. Satria bagus. Mandek. Harta kon karo kowe musuh. Matamu iki nah aku ora mlaku ngono. Aku kira wis mandek to. Kuwi patute Janaka ketemu Cakil ngono kuwi. Oh. Oh arep mandek ngono kuwi. Lho kok ora tok ngengkel. Oh. Ora entuk ngengker. Mandek Satria kan mandek. Ora kon karo kowe musuh. Iya. Kupingmu bosok. Kowe omongmu ora cetha. Jenengmu sapa? Wo, ngono ki omong. Aku Raden Janaka. Iya. Pekok. Salah jenengmu. Jenengmu sapa? Yen kowe takon marang aku, Yo. jenengku Rebin. Sapa? Janaka. Wah, apane wayang rebit? Yen kowe tambuh marang aku satriya panengang Pandhawa, Sapa? jenengku Raden Jangankara. Janaka. Diganti to? Janaka. Aku engko ora perang matine mergo budrek. Jenengku Raden Janaka. Satria saka ngendi? Kupinge bosok iki. Madukara. Madukara ya wis. Yen ngono aku balik takon sapa prasekamu lan saka ngendi dangkamu raseksa? Ketekon marang aku kekasete Prabu. Dosamu kok kekasih Raden Buta Cakil. Nek buta ki ora nganggo Raden. Ya ora apa-apa ora nek sing ngajeni kok. Ngajeni awake dhewe kok ora beneran. Raden Buta Cakil. Buta Cakil. Piye? Semengkira aku bakal lumaksana. Yen kena tandane Satria Bagus aja mbatet anggenmu lumaku. Yen kowe gelem tandane menawa bagusmu bali. Ngomong apa kuwi? Gelem tandane kowe bali. Ngono. Baleni.
Kowe gelem tanane balik. Lihat aku. Pekak. Lah jare kon bali. Besok ora gelem apa dene. Wani karo aku. Sing tak wedeni apa? Kowe ketendakmu muter sungkir nyawamu kowe. Kene kowe njah dhewe, mbok. Iki nek kacane kowe kon ngopo? Aku mbacut ora entuk bacut. Ora siksa kowe semingkir aja ngalang-alangi nggon kula magu. Wani karo aku. Aku wani ora. Wani karo aku. Aku ora wani. Sing tak wedeni apamu ngono lho. Pekak. Aku wedi aku. Aku wedi wae aku. Satria kok wedi pekak kuwi lho. Ento mbacut. Apa abamu? Wani karo aku. Apa sing tak wedeni? Lakon tendangmu muter sungkir nyawamu kowe. Ngapa kok wis sih? Wis ora cakil-cakilan. Oh iso nesu ora cakil-cakilan. Kok Kok iso? nyekel iki aja sak-sake. Lah piye to? Kowe mau kualik lho, Jo. Cek dicekeli sik atos. Oh, sing Kowe didudhukke. Lah iya. Lah kowe mau jane iki sing bener ngene kok. Oh lah iya. Lah kowe mau ngono. Oh. Lah kowe mau ora omong. Oh, Dadi sing bener. oh sing bener. Iki didudukne. Iki sing atas dicekel. Heeh. Tutukke tuk. Lah, Ora lara. dudukne iki lak. Berarti aku mau kebalik. Lek nutuk ngene apa. Lah kowe ora ngandani kok. Wong apa-apa ki mulakno ora kajen. Lah ngopo? Omonganmu sak-sakmu tumindakmu ora bener. Oh, kok iso? Apa-apa ora kajen ki mesti ado sedulure, ado kekancane. Mulakno apa sing ora bener apa wae dipidono. Upamane sing kleru cangkeme. Heeh. Dipidono gampang. Gampang. Carane? Ora sudi. Omong kowe ndupak bokongku ya larane ora umum. Ora ning cakil kok ndupak bokong. Wong ya dikamplengi piye-piye meneng ae. Kan mesti wong golek pengapesane Oh, cakil ki saka ngarep perange. Iya. Saka mburi, ana saka mburi. Oh, ki diteke ngene. Heeh. Nah, ngene. Pundake padha, tangane padha. Iya, Terus ngene, ora. Kowe jenenge pornologis. Kok iso? Wis, ora trima. Arep dadi apa wae kudu rampung dina iki. Ayo kendangi. Sing
Ngapa neh? Nyuwun pangapunten dumateng pamirsa sedaya. Biasane niku Buta Cakil perang kalih Janaka niku mati kalih kerise dhewe. Merga dibalik. Lah menika dalu menika wonten daleme Pak Marjo, Buta Cakil mboten mati saking kerise dhewe. Diusek. Rupamu kaya lutung. Oh, Ngapa? ali-alimu ki Mas apa ora to? Udu kok. Lah Udu. kulakno pedotan perih lho, Le. Ora kena ngopo, Mbok. Alah. Panas. Dindingane jan. Iki direkne ora ya pun kesel ya, Lek. Kesel, Pak Warsito. Direkne mboten? Mboten. Oh, ora. Oh, penak ora direke. Panas udan. Panas udan. Panas udan panas Pak Marjo kalih buyek caping gunung Ya. wetengku senep kakean mangan rujak lawang minep ditabrak luwak aku nginep ana sing ngajak dene ditangkep bejaning awak ngono kuwi lak sing seneng maratuwaku soalnya aku bagus Alah. Alah, kaya ngono kok bagus lho. Daminati siang bendal bojo loro rebutan konci keong mas Gandil keong mas kendil keong mas kendil tang inumane banyu bane monggo riyokane benjang mawon nggih Pak. dek jaman berjuang Saiki apa